Salam taklim, pambungannya terus saking kata-kata ngelaras kedua campur sari. Fitri K. Hera No Rani.
nggih. Seker semongkone. Iya. Nah, ya. Ini tadi panyuwunane sinten, Mas? Dari RT Milel dan sekitarnya. Terus belakang sana masih ada. Mau request iya. boleh apa lagunya? Nanti ada Cundamani di belakang sana, nanti kita aturkan juga. Monggo. Loh, wis urung Mas, sabar. Ayo. Syukur bisa Mbak Kayune ki mbok ya maju kene. Ayo Mbok, ayo Mbok. Heeh. Ayo Mbok. Ayo. Ayo. Syukur bisa nyawang gunung desa dadi raja dene ora ilang ane padha lara lopo. Sing tak tresnani rena wengi mong tak impi-impi aku ora bakal lali mong sliramu pepujan ning ati nadyan sepisan katamu nanging gedhe ne rasa tresnaku rena wengi tansah nunggu ngarep-arep
sepisan katamu nanging gedhe ne rasa tresnaku rina wengi tansah nunggu ngarep parek sok kapan balimu sliramu sing tak tresno garwane wong liya atiku wis bacot tresno nanging ati kumpul gawe lara ning apa sliramu tega ninggal aku kaya tanpa dosa atiku kok lara-lara duh Gustiku lan nyuwun ngapura sing gedhe pangan nemas papujanku jejatong atiku sambung kumpus wanci dalu ngrobeta saremu kelawan garwamu nemas jangkrak titesake ore lestarine ape pirantine tanono ingkang jaruwe ya mung akibate aku kok bayange rapo ing atiku iki yen kadung elingi bocah taloe wawotenan sida dadi catelu tak ante dikopo gepati mendadaya yen to sida urip lan nyantika bisa bagya mulya jur lair putri Sulistya kang bisa nyuwara dika kang wis rana sambung kumus wanci dalu ngrobeta
Daya yen to sida urip lan ngandika bisa bagya mulya jur lair putri Sulistya kang bisa nyuwun